Janto elek nek aku seneng arek ngopo? Ora getun. Ora. Lho kok arek gelem iki? Emoh. Nek tak pikir-pikir ya kok ya remane-mane ya. Elek. Den Mas Broto pacul ndase. Oleh nyomong dumuk aku dumukan to Mas. Cepet. Kok nganggo ngene-ngene bareng to? Iki urung geleme wis nganggo gerakan ngene-ngene kok nek gelem ndah apa ya? Umpama dapu aku ki gelem wis. Ya. Kene. Sini dong. Yo. Kok ngene-ngene anak ngapa? Jarekku ki nyerimpet. Oh, jareke nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Milio karo sapa? Sirmu karo sapa? Hah? Aku bingung. Aduh ajan. Kowe iki lho kata-katamu iki sok gawe penonton biyen lho. Lah napa ta? Aku bingung. Heeh, ya ora apa-apa karang ciri khasmu nek wis basa Indonesia. Wow. Medeni tantin iki. Ayo sapa? Kula manut jenengan mawon lah. Nah aku ya karepku wondo karepku. Ning kira-kira wonge gelem ora? Kowe cocok ora? Aku sama-sama cocok. Oh. Apa? Sama-sama cocok. Wah, parah iki. Lah piye? Ayo golek pasangan ki sing kira-kira cocok karo kowe. Pementasanmu men apik ngono sapa? Wondo ya? Ya jajal ya. Ya njajal. Wani rando. Wani rando. Hah? Wani. Wah, tuduk. Wani to, Joko Anel. Oh, sapa ngerti ya sok viral. Anu. Tunduk genangge. Kok wis cincing-cincing e? Sesuk meneh nek arep ramen ki pupuran sik. Aja lendat-lendat, aktor kok lendat-lendat. Ngadeg dapukane napa ni? Dapukane Waidan Wangontran iki. Kowe dapukane Den Mas Broto. Iya. Ora apa-apa wis. Ane elek lho rupaku. Ora apa-apa. Ah Broto ki artine jebrot mata kok. Den Mas Broto karo Suminten lah, men kowe digandrung kowe rasa piye-piye pokoke kowe mengemoh karo moh intine. Siap. Oh, moh karo moh. Kan karo dialog aja ngono kuwi ten. Aja ngono Suminten. Aku ki wis duwe pacang. Nek nganti kurangan bojoku iso kepruk parut kowe. Aning Tatin ki watahe padha bojoku ya. Ora apa-apa. Ah justru kuwi tak pasangke kuwi. Aku karo bojoku ki wedi e. Ora apa-apa. Ya kowe ki pokoke emoh. Pokoke emoh ya. Mulai ya. Siap. Turuk. Guys, kowe dadi kursi guys tak ngono. Kowe urung-urung ya wis kurang ajar kok, Ndok. Turuk. Nekat. Wong-wonge kon dadi kursi. Nek ketoprak ki nek mau ki men ketok gayan lungguh kursi ya. Ya wis lungguh kono wae wong kursine ro kowe apik kursine. Lah mulo. Satriya e, Mas. Den Bangsa Broto ki satriya. Heeh, Lesmana, satriya Lesmana Mandraguna. Ayo Den Mas ngono, Ken. Ayo Tin. Tatine urung-urung wis keri kok. Keri. Ora aja bayangke sing werna-werna to. Ora lah iki. Bayangno nek aku ki bagus. Iya. Cedak. Rasa guyu. Sampun dang manggen kula ngentosi. Iki sedana ning taman. Ayo. Nek kene kowe mah ra iso omong. Dekno nek mbeda wanda sak penake dhewe. Ayo. Dikira aku ra wani to, wani. Wani. Ternyata kamu berani ya. Iya. Ya pandangan matamu jangan begitu dong. Lah aku ki ceritane aku ya moh mandang kowe. Lah yang malah mandang ngono kok. Nek madang ki sego kok.
madang kowe. Memandang, Mbak. Den Mas Broto. Ya, ora kementelan ngono kuwi. Loh, jeneng gandrung ya sasake to ya. Oh iya wis sakane. Suwe. Den Mas. Sopo kowe? Wis ngerti. Iki jarene moh ki ya ketok iki ora ngerti ngono lho. Wis ngerti. Lho, ten ngono. Iki rak suminten to kok lho. Sopo kowe? Ngono. Oh, wis ngerti wong wis ben dina pentas bareng kok ora ngerti. Yo, Den Mas. Iki kaya minten. Iya, Den Mas, aku suminten. Apa panjenengan sampun lali kalian kula to Kang Mas? Nek nggon lali ki ora. Nanging Ya ora kok. kok jenengan jerawatan niku kangen kalih sinten to Mas? Jerawatan tenan lho kene. Ya ben kok. Aja ngurus raiku to, raiku ki elek wis. Loh, senajan to elek nek aku seneng arep ngopo? Ora getun. Ora. Lho kok arep gelem iki? Emah. Lah nek tak pikir-pikir ya kok ya reman-reman ya. Elek. Den Mas Broto pacul ndase. Emah kok apa kok jero eman-eman ora. Den Mas, Apa, Men? aku ki kangen lho karo jenengan. Sing tak kangeni apa? Untumu. Aku kekelingan, aku bayangin nek jenengan ki pas roman karo aku ora duwe untung ngono ki yo kan ketoke piye ngono lho. Jajal kok piye? Oke kok kaya munyuk. Nek sing do duwe untu wuto ngono ki wis biasa. Nek iki gandeng jenengan ki ketoke kaya ora pati wutuh. Aku kepengin jajal Mas. Mbok rene to, aku ki Ojo. Bal, ojo. Gandeng. aja piye to? Gandeng, Den. Ojo, sakne wong udah infeksi ojo. Ora nek inspek wong sing arep aku. Halo. Ayo to mbok rene dilit sedilit wae wis. Nyawang karo aku lho Mas. Apa ya ora maneman nek koyo ngene kok diemo iki. Ya piye ya? Emah tetep mau lho, aku gah nek gelem. Alah aku nyekel tanganmu wis dak dikduk ngono lho. Kenekku ki wis dak dikduk ngonamu dak dikduk ngono. Anak aku didemek kono kuwi tak bales kok. Oleh? Ambo kok takon aku kok. Oleh nyomong dumu aku dumuan to Mas. Cepet. Kok nganggo ngene-ngene bareng to? Iki urung gelem wis nganggo gerakan ngene-ngene kok nek gelem ndak apa ya? Umpama dapu aku ki gelem wis. Ya. Lah piye? Kok kaya nunjem iwak. Ya. Dapuane le ra gelem. Gandrung. Memanismu. Ayo, apa liyane terserah kowe. Pelok barang kok. Ya? Pelok barang apa? Iya, pelok bareng kaya wingi wae. Pemanismu aku sok lali. Oh. Manut aku ya, Mas. Sak karepmu. Ya nenek to mbok aja atuh-atuh aku ki mau nek adoh lho, adem lho. Moh ra. Kok mikir disaleh ngono to? Kok dicekli kene nek ora kuat nyekel mbok tak cekelke. Iki mikir tak cekelke. Ayo rono. Rono? Arep gelem. Ora. Ya apa? Ayo Rene. Rene to. Kene tangane gawa Rene. Sing iki lho, aja Sing endi? sing tengen aja sing kiwa, nek sing kiwa gupak emah aku. Kene. Sini dong. Yo. Kok ngene-ngene arek ngapa? Jarekku ki nyerimpet. Oh, jareke nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Mengko ya, nek pengen kuwi mengko. Edian iki ketok prae ampuh tenan iki. Terus gegarane Gegarane wong ngakrami. Den Mas.
Piye Minta? Apa aku ndadak anggo kasar ngono apa ben gelem apa piye? Jongno aku gelem. Omong Oh, apa? ketoprak kok gemremeng. Ah, Kowe iki ra wis ndek anu to, pacangan cempluk. Aku ki wis ndek pacangan. Ngono lho berpikir aku wis ndek pacangan. Cempluk engko piye nek nganti gelem karo kowe? Cempluk ki bojomu sing omah kae, ya cempluk. apa iki? Wah, Ya mulai Streaming lho karo ini. aku wae lho. Streaming lho. Ngapa? nek nganti bojomu rung turu, mulai keprok paro ndasmu. Mulane di keprok. Nek karo aku tak sayang ora bakal tak keprok wis. Ya. Sedilit wae. Pak aku dilegani sedilit wae ngapa ta? Mau aku udah digusuk banyu. Nek wis wani maju rene aja mikir sing nang omah to, Mas. Aja diomongke realitamu nek nang omah ngono lho. Rene Bawa bojoku ke sini. Nekat ngapa? Moh. Mau apa gelem? Hah? Mau kok ngene? Mau?